Iki Masjid Al-Sultani ya, Wat Galeh, Brebah. Nah, perjalananku dino iki tak mulai saka kene lur. Tujuanku nang Wat Galeh, saka Wat Galeh kene nang Lava Bantal. Oke, sugeng pepanggian malih nang channelku ya, channel jalan-jalan, mukbang dan lain-lain. Nah, saiki aku mlaku ngalor iki lur arah nang ya tempat wisata desa jenenge Lava Bantal. Iki aku ngliwati daerah Paskas ya, maksudnya area wilayah tempat ya, tempat dinas, tempat pendidikan angkatan udara iki pintu gerbangnya. Neng aku ora mlebu ya, aku bablas rono. Nah iki terus ngelewati daerah Brebah iki, larame daerah ini kecamatan kanan dalan kono ono kecamatan ya, sebelah ngarep ono. Nah, kene iki daerah ramene Brebah, maksudnya ya area pertokoan kecamatan Brebah. Nah, sebelah kanan kono kuwi ana kantor pos. Terus iki ngarep iki ana pertigaan, nek belok kanan tekan jalan Jogja Wonosari. Aku lurus terus. Pokoknya lurus terus iki aku ngarep kuwi ya ana pertelon. Nek ngiri tekan jalan Prambanan, Jogja Prambanan ya, Jogja Solo, jalan Solo. Nah, kene iki juga nek ngiri terus Prambanan Solo, aku lurus terus. Nah, saka kene iki wis cerak. Dalane menggo iki. Iki yo kira-kira ana telung tikungan meneh wis lurus terus medun kali. Iki rumah saku, kameraku rada goyang-goyang lur, mau lali ora tak stabilke apa piye ya. Dadi didelok kurang penak. Nah, iki nang ngarep kono engko tekan ngliwati jembatan Kaliopak. Sebelah kiri iki ana SD koyone. Terus ngarep iki ana kuburan ya. Nek bengi petang daerah ini kuburannya lumayan tua, sepi ya, terus medun kali opak. Nah, nongkono kuwi lokasine. Oke, sedalamnya tekan gini. Ndhuwur kanan kono ya ana wahanane ya, tempat nongkrong, ayunan ngono. Iki jembatane kae tempate ana gazebo, ana apa ya sing jenenge omah saka gurune papat, malah lali aku lur jenenge. Pendopo. Yo, iki aku nyebrang kanan terus mlebu. Lagi pendopone gede tenan, iso ge pertemuan apa ge lesehan. Iki Kaliopak lor, Kaliopak. Mungkin iki yo, iki dino Senin dadi ini sepi. Nek mbiyen pas rame-ramene ana wahanane
apa ya, kaya rafting apa sing nggo pelampung kae. Iki aku arep njajal medun ya, nong jembatan biru ngarep kae. Aku urung tahu nih iki tak jajal wae. Kayane dalane kuwi wae ya. Jebule buntu lur. Ora iso liwat. Aku iki bali. Aku tak liwat kene iki watu-watu kene iki medun. Jadi kayane iki akses jalan kaki kok lur. Itu iki aku nggo motor. Jadi yo rano dalane, yo dalane elek mau. Nah, iki dalane elek. Jembatan ini koyone anyar lur, kok lebar dicet yo. Nah, iki jembatane kan nong jembatan kayak nong tulisannya maksimal 15 orang kayak tulisan dhuwur ya. Jadi nek diisi wong 50 mungkin ya amblek jembatannya lur. Nah nong sebelah kono kuwi lur, dhuwur kono kuwi mbiyen ono manu nih posko kae, omah cilik kae, mbiyen iki kaya rafting ngono kuwi, rafting liwat uban nganggo pelampung. Yo tekan konone mbuh tekan ngendi aku ora ngerti ning yo. Oke mbiyen sing ngono. Saiki kok malah sepi koyo ngono. Jembatane koyo ngeri. Iki jembatane rumahku koyo ngeri lur, ora kukuh banget ngono. Ya mungkin teh desainnya ki ngono ya. Iki bocil-bocile melu. Ya desainnya mungkin di 15 wong mau ya, jadi ini kukuh banget. Padahal sudah ke jembatan. Ya wis aku tak melaku rono meneh lur. Ya wis tak mbali. Gua nangkono no apa meneh ya. Nah ini nengkene rada panas ya. Saiki iki lewat jalan kaki. Oh tadi dalane mau ki iki lor, emang khusus pejalan kaki sing tak liwati mau undak-undakan iki. Lewat jalan kaki iki rono terus tekan jembatan kae. Jadi jan nutu dalan motor. Aku liwat dalan elek kuwi mau medune. Nek liwat kene ra iso. Terus sebelah kono kae. Sebelah kono ne kali kae ono jembatan ngarah rono ya. Kono juga ono wahana. Maksudnya tempat nongkrong ayunan ngono. Terus ya tempat duduk ngadem lah istilahnya. Kae ono jembatan. Ya ngene iki kahanane saiki lur. Biyen mono ya rame banget ngene iki. Mbok saiki wis bosen po. Ya oke pertemuan ya. Iki ono sing tak kandak kelimasan. Iki ono saung. Gasebo ono 1 2 3 4 5 ya. Karo ngisor kae ono 5. Biyen rame ngene iki lur. Mbo sepi nek iki teh nopo aku ya ora ngerti. Apa mungkin iki teh ugo minggu? Pokoke sing do ngadem. Ning sebelah kidul kae isih ana warunge lur. Ya mestine nek warunge. Ya wis lur. Pengen iki tempate lapak bantal. Ya barangkali sing biyen duwe kenangan nang kene ya iki lumayan suwe iki. Iki tulisane ada foto-foto iki sepote lapak bantal. Sing duwe kenangan nang kene ya barangkali iki kondisine saiki kaya ngene. Nek dalane wis apik iki lho. Dalan nang Brebah karo nang kono Piungan wae ya Prambanan. Ana ndur kuwi kuburan. Ya selar tangan semene ya. Matur nuwun wis mersani sugeng pepanggihan malih.